Iki anyep yo. Awan panas, nek bengi anyep ora jelas koyo kahananmu. Ngomong sampe enak di rumah. Ini tak getek lho. Ngopi jene enak ngene iki, Cuk. Wah, seger mataku wis mopet wis. Sopo sing ngene warung yo? Orang sing gelem aku yo nanti duit pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Suwe ora ketemu, tak kira tambah ganteng jebule padha ae. Jebule yang brong iki. Lupa laporan kowe duwe. Gowo apa iku? Gas. Nyoh kopi iki lho. Lah diombe. Yo mataku yo sepet kok. Gowo yo mok suwi tok. Lah iki wong lho ora gabah lho. Nak gelem diombe nak ora gelem goreng tak go balik neh. Iya ya ora sabure ah. Beli kerja nondi su? Di Jakarta su menes sasi ora kebayar. Kudu tak gecek mandore. Kayak mulo yo niku lek diomongi angel kok. Teman-teman tak kowe yo. Waalaikumsalam. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ora ketemu. Temu pisan gawe perkara. Semre. Suwe ngene tarasane koyo usum ketiga yo. Ora barbar koyokan pasal-pasal saiki. Aneh iki. Rasa dibahas. Usum wis ora lucu iku. Wis rasa ruja-rujaan cerita kening lho, cewek terembul kono ayu-ayu iki. Ngerujak terus kesel aku. Bodoni terus. Delok-delok rae mek butek gene. Cerita. Jane aku yo lagi sedih. Mau sedih. Dapuramu sedih. Aku gak yakin belas nak lagi sedih. Dadi ngene lho ceritane. Gede dawa tresnaku kanggo sliramu. Gede rasa tresno iki tulus kanggo sliramu ya mung ana kowe ning atiku. Apa? Bisa ember rambut ngene. Kok perasaanku nang awakmu, Dik? Banyak orang topuk dah. Ndak, ngelaran ngajak ketemuan si Tamsin aja. Dia no gelem mrene wonge. Kenapa toh? Ngene lho, Dik. Kaya awakmu piye-piye ngono lho. Piye? Perasaanmu tak paling. Tunggu perasaan ah, malah viral malah engko. Oh, kok ono. Iya, wong mau kon jek teman kene. Aku arep ngomong. Aku asline yo arep ngomong, penting malah iki. Apa? Ya sak mesek. Yo aku mesti lah ngarep Mesek ngomong. wae. Sok cowok sebagai cowok yo ngalah sih ah, ning cewek sih. Oh iya. Ya tak hargai cowok sik. Terus wis ngene lho. Awake dhewe kan yo yo wis wirawiri ngalor ngidul bareng terus. Terus? Yo wis suwe lah. Yo ngono lah. Yo gak pengen kok piye-piye ngono piye. Piye? Kayak piye? Sing kayak piye? Yo kok bal-balane ngono do. Ana Ono apa? iketan apa lah. Arep tak taleni apa aku? Yo bedo gedang gua apa lah. Yo ora lah. Talene apa yo. Yo kok ane iketan apa lah ngono. Apa apa? Yo kok bocah-bocah ning lho. Kok bocah-bocah. Bocah sing kok piye? Sing Kaya apa? Pak sapa? Ora wis nggo wong tuane. Ora nang omahe ceweke. Nah, ngene iku lho. Aku kan Aku emang kepengen ta. tenanan. Lho, aku kepengen. Yo. Ayo pengen wis ora wiri terus geranu. Mosok ganti rasa anu gak. Coba.
Saiki aku ya. Iya saiki awakmu ngomong apa? Sebenarnya aku iki wis seneng wong ya, tapi gak wani ngomong. Lah piye yo? Sok awake dhewe iki wis awar nang runtung ngalung itu wis gak ono anggap apa ngono. Ya sama iki kowe tak anggap kanca lho, Pak. Kanca. Yo arep piye maneh? Masuk perasaan arep dipaksa. Tak kira kowe padha ndirasa mbek aku, Dik. Tapi aku sadar, tresno kuwi rasa dikira-kira. Aku sing duwe ati, kowe rasa ngrusoi. Aku sing duwe rasa, kowe rasa sulaya. Aku sing tetep tresno. Arep nyandi. Arep mula ora ono kepentingan dadak. Lah terus kuwi mbirmu? Zore. Lali. Jandonya ora trimo urusan uripmu timbang suwe-suwe lambe. Kok sudah mentok as ceritamu. Nanti mak sedep ning ati. Cuk. Tapi lemot sinyal angel. Sabar. Ruwet koyo uripem as. Cangkemmu.